gawe nalangsa ngerti kan kelalen apis pun rasane lara akang jomblo akeh duite bos terima kasih lanjut sosok keburu habis lagunya rasa isin campur wirang gepok neng badan asun duwe demenan graup wirang akang itu belum habis Yo, belum habis kagak masalah buat medang sarapan lagi. Medangnya kalau nyong bae medangnya. Kayak ke ayamnya mati nek ora entek Mas. Apa pilih manuknya sing mati? Piye Pak Sanus? Maning apa maning? Oh wis. Wis. Ya, ayo jam 2. Iki. Atur nuhun pripun, Pak? bosku, atur nuhun. Panitia, sampun nggih. Nggih. Sampun nggih, dandutnya nggih. Pangapunten kripik gedang kripik telo menawi wonten lelagon ingkang boten saged minangkani saged kepanggih ing sanes wedal. Iki kanca-kanca penyanyi campursari tak aturi ngaso sebab awake dhewe isih mblandreng nganti tanggal 2. Nah, Den kula dipun tenggo Den. Ayo paman, dalan ta paman. Hup. Nyong nggawa gamelan kok ditabuhi orjen. Asem kok. Nan kelalen ra kiye. Ayo paman aja kesuwen mau.
Tan samara pamoring suksma sinupmaya winahya ing asepe sining pandalanging kalbu pambukane warana jati tarwen pendho pesating supena pendho pesating supena sumusuping rasa jati sumusuping rasa jati paman sanus paman dalem den piye wis rampung nggonmu seneng-seneng kalawan penyanyi paman alhamdulillah matur nuwun den wedalipun marem kula marem sanget alah duit niku mubal-mubal lah nyong dibageni paman iso cergis lah pripun den badhe nglajengaken lampah iya paman mula ayo paman daya-daya enggal mangkat menyang Demak Bintara paman menawi kados mekaten sawi kula dharaken lontonan wae ya paman sawi nggih Jagat resang kapirangu
rinengkulki nampet-ampet to sangretnaning bawana paman sanus paman Nun iki awake dhewe kepalang kali gedhe semene riko ngerti iki kali ngendi paman koset nyong tak nganu deset tak Google Map Google Map kok ning ngono kaya wong luru-lur wae niki mek mboten kleru niki kali Bengawan Sore Den iki kali Bengawan Sore Pak nggih niki kocape kali niki gawat kaliwat-liwat niki kathah boyone apa ya ngono kok riko ngerti lho nyong biasa mancing nang kene angger sore gogoh luru welut koyo mancing welut kaya urang lah iki njur kepiye paman lah pripun ya aduh kali saambane semene yen aku nyebrang kuwi kepiye paman kamangka rika kandha yen kali kene akeh bayane paman Raja Sinatria sapa kang wacana ana pinggir kali kene aja kaget kowe Putata katewi yasa Lendriaksasa Rata Maruta Pawana Gana Margana Latala Latala jebul ing kene ana Raja Sinatria bagus banget Raja Sinatria tak takoni sapa kowe yen tak kowe tambuh marang aku karebet ya Jaka Tingkir saka Desa Tingkir kowe karebet iya dasar kapara nyata sing mburi kae Nyong Sumardi setan wae wong Sumardi wong ngendi wong kene ta Nyong yang punya wilayah wong mbleke de meneles kaya karepet ora apa be kok mbleke iki balik kowe sapa
ora ngerti sangan paraning kowe jemedul saka sajroning kali Bengawan sore kene gage kowe ngaku sapa yen kowe takon karo aku simbane logrok pranakan jare nang sanding dalang apa isih pingin manak apa oh iya dekasno sing ngiwil iki Kang Mbau Reksa kali Bengawan sore kene jenengku Bajul Sengara aku kuwi Bajul Sengara ya terus ana wigati apa kowe mrepeki marang aku ngene karebet yen tak waspadake bagus awakmu resik kaya-kaya nek tak pangan kuwi getihmu manis balungmu empuk ning beda karo sing mburi kae balunge atos kelot-kelot daginge kelot-kelot getihe pernah ya pahit lah mlekiti arep mangan nyongko apa pernah wis serep nyawane apa kewok ora sah mblek iki mongso ora mati ya kowe mongko. Tapi nyong angger mangan korake iku tak dimbu dhisik setengah wulan. Mangane nek wis kira-kira kaya dipresto ae nembe kalu nyong. Angger isih wujud kaya kowe mutah nyong mangan kowe. Ora sah mblek iki. Kowe nek raja buta raja apa boyo tak ketok tangkurmu kowe. Karebet ngundang apa ayo manuta kowe tak tadah kala mangsa yen kowe bisa nadah kala mangsa aku ayo coba alon-alonan kowe Cendo
Asyadroh yo. Aduh. Aduh. Wah.